sah kuwi wis telek. Lho kok telek ki piye to, Mas? Gayamu kok mesti gandeng moh bareng dikenekno moh sok kemayu padha macake jos wakini. Ora kok kemayu, Mas. Namanya juga perempuan itu harus menjaga diri. Dadi Ayang lho diundang ayang. Indong. Piye? Indong. Piye kok mbok ayang-ayang kok kowe terus mangkat rono? Iki apamu jane? Anu awakmu ning kono sik. Ayo Kindong. Sik ning kono sik. Kindong. Kindong. Wah, padha karo ngedune Urea iki Pak iki. Kindong. Alah. Maksudmu piye to, Mas? Ndek mau wis nggodho iki saiki kuwi kaya ngono mbok gendong. Lah aku kok awet mau ora tau mbok gendong, baleni aku yang njaluk gendong. Oh, gendong Jo, palu piso. Alah. Si tonjengleng aku pura, Mas. Sik ngene lho ya. Awakmu medun njaluk dipondong, iki kan ya bojoku njaluk dipondong. Tulung aku wacakno Yasin. Rene Kok kaya ngono lho. Mbak Eni macak Eni kurang piye to kok sik pilih Dek Yosi iki kurang piye? Sik to, bingung. Aku goyang luar iso, Mbak Eni goyang dalam iso sik kurang piye to, Mas? Sik to, pantes iki mau dijak pantes nanti ae. Sampeyan dijak pantes ngopo? Nek aku pantes mbok jak ninti, Mas. Awakmu iki pantes ning omah ae gerak anginan. Iya ora apa-apa waton iki ne mbok tinggal omah. Ayo ya. Genti Yosi sing nembang. Ayo Darana. Jeglek. Model ngene-ngene iki godhokane atos kabeh ini. Ganti sama aku ya. Ayo sayang. Lan munggah segone metu. Dagelan medun segone entek. Nggih. Mengke segone keng ngisor man keng mriku. Ame dulung-lulunge kok ngisor. Dadi pusat perhatian penonton ini men ora terbagi, men fokus ning nggon ngono. Iki mergo kencane kanca-kanca Laden ku angger limbukan dagelan jolang munggah, segone melu munggah ngono. Oh karo Petruk metu segone metu. Ya nek metu Petruk, nek metu Bagong tok lak ora metu sego ya, Jo. Nggih, Pak Igit. Alhamdulillah saged sowan wonten dalemipun Pak Muradi Mas Jolang. Nggih, Pak Igit. Mapan wonten dukuh peting kutukan Randu Blatung. Kagungan kersa mantu ndongake napa dhateng temanten kekalih Mbak Sinta kalian Mas Valen. Fa insyaallah manten kekalih Pak Igit. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jamaah bainakum fi khairin. Weh, artinya Semoga mempelai berdua mendapatkan barokah dari Allah Subhanahu wa taala dan dipertemukan di dalam kebaikan. Saiki lambemu nek ya iso basa Arab barang. Nggih Pak Igit pun ora mangan iwak asu kok. Alhamdulillah, melu seneng. Lah mangan iwak napa sakniki? Celeng. Lah. Waduh ae. Aku ya gumun angger dagelan munggah kok sego metu. Wakini wis tak omongi. Wakini ki sapa? Sing ngadang iki lho. Lho, kowe kok hafal? Wis tak omongi ku nek dagelan ku medun wae sego metu. Dableke ra karuan. Kok kula karo sing ngadang ya wis kenal, wis komen-komenan ning Facebook. Oh, kanca Facebook. Kanca Bu Facebook. Wakini. Ning Facebook jenenge sapa? Dahlia. Dahlia. Fotone ayu, Pak, bareng tak cedhaki bayuh. Piye? Biasa. Nderekke bungah Pak Lurah sak keluarga anggonipun Malakrama putra kengkalih. Pak Lurah kagungan kersa bakul-bakul kawit kopeting nganti kok kene Pak Igit. Saking ramene tamu sing rawuh ya pirang-pirang gek nontone ya madhep rene kabeh. Iya tontonane ning kene kok ora duwe. Sugeng dalu Pak Lurah. Endi? Duka Lurah. Kiyaine sing ndi? Sugeng dalu Pak Lurah. Pak Mur iki Pak Lurah-lurah ki akeh sing do rawuh. Lah nggih mulane kok sing mantuk pirang-pirang Pak Igit. Pak Muradi. Pak Muradi. Muga-muga duwe gawene barokah donya akhirat. Amin. Nganten saiki dekore apik-apik. Heeh ya, Ja. Wah, nggih. Nek jaman ngantenmu dekore piye? Dekore kula nuwun sewu Pak Igit. Heeh. Pos kampling. Kok iso pos kampling? Niku sing
Sing ngetutke malah enten Hansip, kami tuwa, Bayan. Kuwi kegerebek kuwi nek kowe iki. Mboten kegrebek. Lah piye? Wong kula turu nang omahe cah wedok kesuwen kok Pak Igit. Lah padha ae kuwi. Dijabke peksa nek kuwi. Saiki dekor pirang-pirang ora kaya jaman biyen. Jaman biyen ke dekori paling mentok. Jarik dijejer gek omah dijeblak. Oh iya. Malam pertama angel kabeh. Kowe kuwi Malam pertama angel. kok iso angel kabeh piye? Lah pripun? Tamu wayah pirang-pirang, tamu wis do mulai diarep-arep kok tamu randang do mantuk, tamu wis do mantuk, bojoku malah turu awor mbae like, makane pakane Jejer-jejer. jejer-jejer tak kode tak antem krecek anggikku ape ngantem bojoku malah kenek mbae. Heeh. Terus Mbae ana apa cung? Jenengan ngaleh to Mbah kula kepengin malam pertama kali bojone kula. Ora apa-apa wis kono aku pengen roh polahmu. Mbahmu ya kurang ajar. Mbah wedok iki jian. Heeh. Kok ya wakul-wakul diunggahke lho Mbah wedok. Iki kadang-kadang Karang Taruna sing doladen. Nggih. Dadi sak Iki jangane sing asin mau. Oh, aduh bondok sajake. sinden-sinden do muni ndok. Aku lho ning transit mau. Piye? Jangan ning karek godhong dondong tok. Lah tekamu telat to. Yoga-yoga sem tenan kowe lho. Ning terus disusuli karo panitia iwake Pak Igit. Wah, apa? Menawa lho menawa. Piye? Bolak-balik kesalahan ning wakini. Lah piye? Godhoke kurang tanek kalo tembok. Wis muga-muga Mbak Wakini pasiem sak piturute iki muga. Kok kowe kaya akrab karo piyayi kene, Jo? Lah aku saurunge jenengan rene iki wis melok bagian pawon kok Pak Igit. Ngono. Wis muga-muga diniati ngibadah anggone rewang iso dadi amal sing salehah. Amin. Amin. Sing rawuh padha ae, sing ndongakno nganten muga-muga sing petani ya ndang panen parine beda apa saka rubeda tikus lan gangguane. Muga-muga sing petinggi ya entuk tambahan wektune. Iya. Sing ora ndongake muga-muga ya biasa pangkate. Jenenge bengi iki kok Pak Igit. Nggih. Tumplek-blek kadang-kadang kepala desa kiwa tengen ya padha rawuh. Tumplek-blek Pak Igit. Nggih. Apa meneh cara mriki niku kerukunan luar biasa. Heeh. Pak Lurah kursi 500 isek turah kaporo ning ratan-ratan Kurang. niku kurang. Duwe gawe kok iso ngene gek iso do. Wah, luar biasa. Pak Lurah menawa biyen-biyene iki ya rapet anggone talin buah karunan tangga-tangga. Wah iya no. Kingko sing Bu Lurah ya batin. Piye Bu Lurah batin piye? Muga-muga engko balik ya Pak ning ngono. Nggih. Bu Elvi Sukesih kuwi. Semene kae re, Pak. Wah. Dunak kabeh sing wedok do nggawa dunak, sing lanang ambek udut idung regoh sak ngene bloko ora ninggali popo. Ning mergo wis dadi siji adat kerukunan mriki Pak Igit. Wah. Nggih, angger ana dunak loro siji dicangking, siji digendhong ngono kula ngetarani. Piye? Angger sing digendhongi balekno, sing dicangkingi ndeleh. Oh. Carane ngoten. Carane ngono kuwi ya. Nggih. Apal wong aku mbiyen ning Bekutuk pirang-pirang sasi ya. Ngopo kowe ning kono? Blandong. Iya. Alhamdulillah daleme Pak Lurah sakmene ambane ning jenenge wong ewoh nggih Pak Igit jembar kurang jembar. Dalem kok iso iki jane ning omah apa nang ndi untu kok diparani merutu ya Pak. Untuhmu diparani merutu. Nggih. Lah aku duwe obat merutu. Apa mangap piye tak semprot? Boten. Sorry, mboten usah. Lah iki merutu ning kene pirang-pirang tak semproti ngono. Jenengan nggo semprotan. Nggih mboten. Pokoke lurah-lurah nglumpuk, kami tuwa do nglumpuk, bayan do nglumpuk, maringi donga karo manten sak kloron. Nggih. Mantene saking Cepu. Cepu nggih Mbak. Mas Valen. Nggih, wis do kuliah saiki do dadi manten. Wah, Dik wau nganten wedok. Iki neh ya. Nyolone mbok genteni.
gregeten aku. Hmm. Raine kok iso padha. Padha karo kowe. Ya padha karo deknen dhewe ngono iki. Oh. Gregetke. Sapa kuwi mau? Anake Juki ngono. Iya ya. Presidene akeh bintang tamune ya ana ora mung kowe. Walah presiden iki mau kondang-kondang Pak Igit Piye? presidene Rono 8. Walah jare iki mau ya ana neh susulan siji. Presiden sing rondok gedhi. Wah, gedhe tekate doh kono doh kene iso rawuh kok ora mumet dalane menggak. Aku mau ning pertelon peting wis meneng ae Pak Igit. Lah ngopo kok meneng? Lah piye diskirimi Sherlock kok kono ora ana sinyal? Mok telo ngene blok kok. Ning aku terus takon karo wong. Piye? Pak nuwun sewu daleme Pak Lurah Muradi niku pundi? Kula terus dituntun jak mriki. Alhamdulillah bareng parkir kon bayar. Ora ngerti nek kowe bintang tamu. Nah, mbok Pak Igit diarani. Nggih kula niku ancen sok-sok ngoten niku. Pancen kula nek dereng dandan niku ya sok nyamar dadi apa awor bakul awor apa sing gregeten meneh niku wau sing ning ngarep transit. Piye? Kula ajeng mlebu bleng niku gak oleh wong sing klambine batik mbondi ngono. Kok gak oleh ngopo? Mas niki nggih transit sinden nuwun sewu. Jenengan niku nuwun sewu lho Mas. Pripun Mas? Jenengan bakul asu. Aku darani bakul asu. Mboten kula tukang nebas tebon aku. Wis tak Ora ngerti nek bintang tamu. Ning bareng kowe dandan metu kok tempat transit tempat dandanmu tak sawang kok kiringan kelir kene ya akeh ibu-ibu sing do njaluk foto karo kowe, do selfie karo kowe. Lagi ngerti nek kowe bintang tamu. Nggih, angger bar njaluk foto niku cekrek kula mesem. Angger tak plengak do dihapus kabeh. Lah napa? Jarene elek Pak Igit. Oh alah. Wong jenenge wong urip rupa ya iso tuwa. Dadi nek diniati ngibadah manten sakloron, muga-muga Mbak Yuni karo garwane aja krana rupa nggih Mbak Yuni nggih. Mbak Sinta. Mbak Sinta. Wahyuni. Oh ya panggilane Mbak Sinta. Mbak Sinta muga-muga aja krana rupa iku iso tuwa. Kula ndek enom nggih ganteng jamane cek dadi Power Rangers. Raimu. Ning tenan ganteng-ganteng mergo ibumu ya sing ngudange mbokmu kowe. Nggih. Pas wis sekolah SD diundang mesti ganteng-ganteng dhewe piye iso kaya ngudangi mbokmu kowe. Kula anggere ape sekolah di ngeten kemake. Piye? Ganteng-ganteng dhewe nang pinteng-pinteng dhewe. Ganteng-ganteng dhewe nang pinteng-pinteng dhewe. Kula terus mangkat sekolah. Heeh. Bareng awor kancaku tak plengak tetep elik dhewe. Itulah menunjukkan kasih sayang orang tua kepada anaknya. Leres. Kaya ngono kuwi. Kasih sayang orang tua itu tulus tanpa ada modus. Mulane ngantek zaman biyen iki ana lagu sing jenenge lagu khusus ayah ibu. Apa kuwi? Bagai sang surya menyinari dunia. Kaya cahayane srengenge nyinari donya. Wong tuwa iki ora bales apa-apa, ora njaluk imbalan karo anak apa-apa. Ming ngerti sok mben wong tuwa iku nalika tuwa iku mau dingerteni pun seneng. Oh iya iya. Ngeten iki kaya Pak Lurah ngubyong-ngubyong ngene polahe niki entek ora sithik. Balese napa sok mben nak wong tuwa kuwi ora kepengin dikirim sego sing pulenjangan sing buket mboten. Cukup dihormati. Cukup diajeni pun marem teng dodo teng ati Pak. Nah, iki pelajaran go anak-anak karo para manten kuwi. Jo, iki ana Mbak Palupi saka Purwodadi. Lho, nggih ta? Nggih no. Oh, ngaten. Iki wis dicepaki Pak Joko. Oh, nggih. Goleke Palupi. Wah, siap. Ditembangke. Ditembangke napa Pak Igit? Allahumma sholli wa sallim Sayyidina Thank you.
Sugeng dalu Mbak Palupi. Wilujeng dalu. Mak Cangik, Mbak Limbo. Wah, iki bojomu sing anyar, Jo. Niki. Heeh. Bayuh. Piye piye? Umpama. Madhep rono. Lah ngapa? Wah, iki digerajekno 50 kotak nyandak iki, Pak. Mas, Padane penggergajian gone Pak Lurah ae. aku kok mbok sia-sia lho, Mas. Or. Aku ki ning kono wis meneng nyawang panjenengan mau polah kaya ngono. Matane iki lho kok ora nyawang aku sing mbok sawang sinden-sinden kaya ngene. Aku ki mbok anggap apa? Aku ki nuwun sewu ya, Dik, terai mataku kira. Wong ki mbok ya menghargai bojo. Aku ki ya ora trima karo ngendikane dalange mau sore lho, Mas. Ngendikane piye? Loro atiku. Jare piye mau wong lanang karo wong wedok ki sing akeh masalah wong wedok. Heeh. Aku kok ora trima. Lah ora trimane nggon ngendi? Ya ora ngono, wong lanang ki ya nek ana salah ya salah. Aja kok apa-apa wong wedok sing disalahke. Aku lho dadi wong wedok ora trima. Lah kok ora Lah trima? nek aku iki kurang piye to, Mas? Dadi bojomu kurang piye? Bali tanggapan. Dik, aku kok ngantuk ya, Dik. Piye? Kembaranmu, Jo. Aku tak medun aku aja. Pak Mudon ki piye to, Mas? Mas. Ape awer robi aku. Aja rene. Kok aja ngono. Aku iki dadi bojomu kurang apa to, Mas? Bali tanggapan iki kurang piye? Dek, aku pegel tak pijeti lho. Aku iki kurang piye? Dek, kok ketoke mimik kopi kok enak, tak gawekne kopi. Kurang piye? Dek, susu. Ya aku ya nyoh, aku kurang piye to, Mas? Anggiku aku ora njaluk sing kuwi. Lah terus Sing godhokan malah mbok kongkon mek dhewe kuwi ya. Kok mek dhewe? Mek dhewe apa mek sisih? Mek dhewe wae iki. alah gayamu nek ning kene gagah perwira. Mbok ngono ki ngelingi nek ning omah. Alah. Ngono ki Mas Sigit. Mas Jolang ki lho nek sore ngono ki wis WA aku ngene iki lho. Jolang WA piye nek sore? Bu, mengko nek aku wis mantuk engko njuk ya. Lak ngono. Aja kandhake wong-wong to. Gayamu lho Mas, gayamu aku bojoku arep bali aku adus dandan sing wangi. Bareng tekan omah, Mas itu ora sik to Dik sik. Lho kok sak olah pati uyep Dik engko Dik engko. Gayamu. Jane ya ora ngono. Wong nggonmu sing kekamban iki lho. Kok kekamban piye to Mas? Kasurmu iki lho. Oh, kasure. Kuwi jenenge kasur superior. Superior. Wah, aku lemah. Lho Iki kok ora bangsa aku kekamban Mas. Nggonmu wae sing kecilikan ngerti ora? Atimu sing cilik. Atimu lho sing cilik Mas. Aku Aja rusuh-rusuh lho. Iya isin aku Mas dadi bojomu ngono ki ya isin. isin gondi. Alah malam pengantin. Ketoke aku tenanan. Bareng aku watuk. Lah kok merucut. Ngono ki nggone sapa? Ngono ki sing salah. Alah, Lah salah aku mbok banding-bandingno karo pegawai Indomaret. Kok iso pegawai Indomaret? Kasire kae lho jos. Piye? Jos kasire ambek kuwi lah rupane aku reti barang iki dadi bojone kula 3 sasi. Piye? Mutah-mutah tak kira rak meteng Pak Igit. Heeh. Jebule roh kula ning blenger kok. Oh, alah. Mas Jolang. Aku nek weruh manten ngono iki kelingan aku dek biyen no Mas. Iya. Aku dek biyen ya koyo manten ngono kae Mas. Nalika sih pacaran. Aku ngene iki lho Mas mlaku digandeng iki aku emoh Mas. Terus Ampun to Mas. Digandeng Bukan emoh. mukrim. oh, bukan mukrim. Sebabe urung sah. Heeh. Digandeng. Lah aku rek ya ngono. Kok dolan meneh aku dingeneki. Mas ampun. Terus piye Bukan kae? mukrim Mas. Bareng wis dadi bojone. Iya. Aku didemok Mas. Aku meneng terus malam pengantin aku dikeloni Mas. Bareng ngrasa penak. Kok penak neh Mas. Aku ya ngono. Nang wis sah kuwi wis sah. Telek. Lho kok telek ki piye to Mas? Gayamu kok mes digandeng moh bareng dikenekno moh sok kemayuwe padha macake dos wakini. Ora kok kemayu Mas. Namanya juga perempuan itu harus menjaga diri. Dadi sok jual mahal. Sok jual mahal. Ra ketang ati karep wong wedok iso ngendem rasa. Lah iya. Tapi malam hari ini kamu harus mesra, Jo. Iki ana pamundutan caping gunung. Engko bar sak lagu, engko
penjenengan Hamengkugati Pak Muradi sekeluarga munggah panggung. Nggih, Dadi Pak sisa Igit. lagu. Siap. Request saking Bapak Sargi. Menika rombongan Reyok Timbul Singayuda. Nyuwun caping gunung dijenggleng. Walah, Aku mbok jengleng lho Mas iki. ya anane kowe kok. Kok ngono lho Mas, aja kaya ngono kuwi. Ora maksude anane sing nembang iki rak ya awakmu ngono lho. Lah umpamane nek sing nembang wong liya ngono piye Mas? Ora. Apa ya arep sing mbok jengleng wong liya? Ora sapurianmu bayu. Apa? Piye Mas? Sik cinta to karo aku, sik cinta to Mas. Ora mati. Lah iki ngerok iki nek ora nyewa kombi apa bare iki. Ngece. Ora kok panjenengan kok sia-sia karo aku ki kurang apa to Mas? Kurang apa? Jane wong lanang iki kadang-kadang ngomong iku beda karo atine. Gek ati iki kepiye, lambe iki kepiye. Ning jenenge sayang kaya ngono kuwi. Oh, Mas. Nyapa? Sun Mas. Alah. Wis tenan. Ikhlas. Ikhlas Mas. Ora wedi kecantol luntuh. Ya, Dibawani Mbak Palui jolang sing mumbul. siap. Oh, request saka Bapak Sargi. Pripun, Bapak? Bar lagu bar iki terus Bapak Muradi sekeluarga munggah panggung. Jen menika nggih wonten Bapak Ibu Lurah Temulus nggih rawuh. Oh nggih, Bapak Ibu Lurah Temulus. Dalu Pak Lurah Sambung Pangan barang. Nggih. lurah kabeh Pak Igit. Lurah kabeh. Angger sing digawe lurah, sing teko lurah. Sing digawe bayan, sing teko ya bayan. Lah nek sing ndek gawe iki Mas Jolang sing teko sapa Sing Mas? teko ya maling-maling iku kok. Sing sedih nek sing digawe mudin. Sing Sing cetha nek umpamane sing duwe gawe mudin. ora wani mara wedi nek didusi. Lho didusi mudin penak lho, Jo. Nganggo kembang, wangi ora bayar. Gratis. Lah kowe nek pengen resik didusi mudin, Jo. Didusine gak apa-apa Pak Igit. Lah piye? Wis digerujuk nganggo jun ngono kae gadak. Talange nganggo gedebok. Talange nganggo gedebok kae. Ha. Gerujuk mak jur. Bayuh Piye? terus dibuntel Pak Igit. Ora balik malah. Slender saka caping gunung. Nah. Ya awakmu dicocoke. Noneng neng nong. Saben bengi. Suaramu sek kaya prawan. Bedane prawan karo ora ki apa to Mas? Engko tak WA wae tutuke. Endi mondase? Das ning dhuwur. Das ning dhuwur. Piye? Lho lah madhep rono jebule gelungan Umpamane kon milih gelungan karo bokong pilih ndi Mas? Aku kok bingung nek mbok takoki ngono sing penting. Sayang. Kok nafsu men to Mas? Ayo. Iki apa kok ngono kuwi? Kok wis ngene ki arep apa? Wis setat arep mumbul arep jenggleng. Ape jenggleng to wong sakmono gedemu. Oh, iya. Ora nganggo kuda-kuda ra. Yo Siti Nes. Ko- Mendak Siti Nes mendak. Ah. Ya. Kona. Sik Mas Siti, sik tak paske sik. Piye Mas? Wis awakmu meneng ae aku sing ngepasno Iya, soalé iya, nggonmu ngene. ki ombu. Yo. Yat. Nah. Piye, Jo? Kula nyuwun pengayoman, Pak. Monggo Pak, ayo do dinggo bareng-bareng Pak. Digo bareng-bareng ki piye to, Mas? Wong edan. Lah awakmu malah mapan kok. Kok mapan piye ngono kuwi nek jenglenge nganggo aturan. Nggonmu ki lho nak pletuk ya ngono. Wong nggonmu yo mbluk ngono kok. Ayo. Yen memajang Yen memajang menong karo jalan kuning. Mumbul sing dhuwur, Jo. Allah, ora cocok. Coba jenggleng sing lagi tekoke. Mumbul lho. Iya. Sik, maksudmu piye? Lho, maksudmu piye? Lah sing nembang aku kok sing mbok
mbok jengleng kono. Karepmu piye? Sabar, Kok sabar piye aku lho ning kene wit mau kok sing mbok sawang wong liya. Hidup itu adalah pilihan. Terus Wong iki ana sing dipilih kok ya. umpamane kon milih aku karo kon milih ndi? Ya wis pokoke padha-padha aku tetep awakmu to. Ngapa, Jo? Ah, salaman. Oh iya salaman asik. Walah asem maneh. Kowe kok kendel men? Alah, mbok perkara pikir keri. Aduh. Lah aku lho Mas sing awit mau aku njuk sun ora mbok sun mosok lagi teko mbok ngono-ngono aku ki mbok anggap wong wedok piye to Mas? Kurang apa aku dadi bojomu kurang piye to Mas? Kurang piye? Sing kono mbok enak ngene iki aku kok ora lho Mas. Jane raimu sing ndi to? Rai yo ning dhuwur kono kok ringuk-ringuk. Ya ambune. Mah gak enak. Wong edan, wong edan. Ning kono sik, Nduk. Rambukan sik, Nduk, rambukan sik. Alah sakit. Jejer karo sing bunang sik. Aduh kok ora dodol angkringan kok ayu ta iki. Gunung. Ya. Ayo masih. Ketae kok kaya angel kabeh Mas. karo palupi. Coba nganu sik lho. Tak goleke karo Mbak Eni coba-coba jodoh-jodohmu. Ndi to Pak iki? Mas, Marumu nek ngene. jenenge jengleng ki ya dinyukno kene kok mbok ngenekno ngene iki maksude piye? Ya jenenge ancang-ancang ya ngono ku to. Engko masalah kejadian kan lho ngono lho. Kene Mbak, kene Mbak Eni, kene Mbak Eni, kene Mbak Eni. Kene. Wes. Monggo Mbak ini. Mripate. Ah kleru iki ya gasang ae kok. Sing pundi to? Lah kae. Alah etok-etok lali bareng karo palupi terus kowe lali. Alah. Mas, Gini. Oke. Ayang, Oh, ayang ke lho diundang ayang. indong. Piye? Indong. piye kok mbok ayang-ayang kok kowe terus Gendong. mangkat rono? Iki apamu jane? Anu awakmu ning kono sik. Ayo gendong. Sik ning kono sik. Gendong. Wah, kok Gendong. wah padha karo ngedono urea iki Pak iki. Gendong. Alah. Maksudmu piye to, Mas? Ndek mau wis nggodho iki saiki kuwi kaya ngono mbok gendong. Lah aku kok awet mau ora tau mbok gendong, baleni aku yang njaluk gendong. Oh, Piye? gendong Jo, palu bisa. Alah. Si tonjengleng aku pura, Mas. Sik ngene lho ya. Eh. Awakmu medun njaluk Iya, dipondong, Ki. iki kan ya bojoku njaluk dipondong. Tulung aku wacakno Yasin. Yasin. ya. Rene, Mas. Ben aku Anu kuat. wae tak idoni sik ae yo. Tak idoni. Malah ora usah duwe idu dhewe endi mau wonge. Wonge di dhuwurmu. Ya apa? Karo kono mau mbok mesra-mesrakno karo aku ya kudu mesra. Sik to. Piye, Jo? Ana dupa ta ora iki? Lho kok nganggo dupa ngapa? Lah aku ya ben kuat to. Padake genderuwo, ngece kowe lho. Sinden padake genderuwo. Wah. Alah ya ya. Mas, Tulung nang ndasku idon iki. Mau arep tak idoni kok malah njaluk Aku iki mandi dune danang kok ya. Gentenan Mbak Palupi ben jegleng Mbak Eni ben lega. Piye jengleng aku wis ikhlas. Sah. Ora ngono lho untuk montor rebok kok mbok ijolno trailer iki. piye? Aku kaya ngene iki jarene sing dicintai aku tok. Ngerti ora? Ya, Wong iya. lanang iki lambene lho lambe lamis kok mbok gugu. Lho, lah piye Kok to mbok yu piye? gugu? Lho ndek mben iki lho ngomong aku ya sehidup semati karo aku. Terusan golek sampean. Ojo, Berarti kan ngomong kowe mesra-mesra hidup to. semati iki lho. Jarene karo aku ora ana wong wedok liya dek liyane awakmu ngono Lho kuwi. jan iki matane picek. Oh, alah bengi iki kok mataku iso puwetenge ngene. Ora ono diikhlasno ya Mas ya Iya. sabar. Sabar duwe bojo lemu gek loro lho. Iki kuat ngladeni apa ora sampean? Aku sabar kok, Mbak. Sabar. Coba nek ora kuat kok ya ngundang kami tuwa kuwi. Aja cedak-cedak.
Ora. Alah mbok entekno ora apa-apa, Pi. Wah, lah iki nek ora dinget ya ora entek to, Mbak. Aku lho wis gak bergairah blas karo Lho Mas kok iso Julang. sik kok ora iso bergairah apa nggo wingi rasane ya koyo ngono. Alah, Karo aku wingi iki ya ora penak, ora pati iso. Suarane lho. Karo aku lho ndekne gak iku blas kok ndekne. Oh, berarti padha. Ya wit ketoke urip kok ora sida urip Iki diomong apa to? Diomong apa? Mbok menawa tak baleni iki nek Kowe gedi sing jengleng Jo, jengleng Mbak Eni. Ya Mbak Eni, Jengleng titikane ya, sepiro Mas, kuwi? ya. Ayo. ngarep apa ngguri, Mas? Nek awakmu ki sembarang pokoke aku manut. Manut nggih. Manut. Aku ya seneng. Nananeng. Pacita. Waduh. Dengglenge ning dingkon ra ya polah awakmu kok ngene tok ki nyapa. Mas, aja mbok padakno karo Mbak Palupi. Lah piye to, Dene Mbak? nganggo goyang luar polahe kaya mbah ngono. Nek sampean Aku sepele kok. Sepele piye? Aku goyang dalam. Kok iso? nek goyang luar ki sing piye, goyang dalam sing piye? Kan nek goyang luar kan ngene. Diubeng nang ngene to. Lah nek Malah coplok bareng to. Lah nek awakmu Alah wong edan, aku Lah coplok nek aku bareng. goyang dalam, Mas, Iya. dinikmati tapi enak lho. Coba Mas. dikendangi Mas Raka. Ayo, Tak, tak, Mas. dung, tak. Ayo. Tak dong, Mbak. Oh, ngono to Jo goyang dalam. ngono ku goyang dalam. Dadi niki ketoke ning jaba iki gak obah, tapi njero kemruyek lho, Mas. Ngene iki lho, sing ora ngentekno tenaga ngene iki, Mas. Ngono lho carane. Carane kepiye? Lah karo yo Polahmu Eni ra mbok ngono-ngono ki aku lho gur pisan-pisan aku yo seneng mbok kaya-kayane ngono kuwi. Polahmu ra karuan ngantek ucul kabeh. Jo, kowe tak golekne bojomu siji neh. Sinten Pak Sing Ikit? kok Blitar Mbak Yosi kene. Kira-kira ya sih. Wes, tak wene pilihan iki. Wah. Iki kok ana dagelan motiar ya iki kok. Kok iso modar lho piye? Oh iya. Ana Mbak Palupi, ana Mbak Eni, ana Mbak Yosi. Enak, Kowe gendong aku. pilih sing ndi, Jo? Pilih ndi, Mas? Ayo, karo pilih sing ndi, Mas Jolang? Ayo. Sing gelem 50 ayo. Kok Raimu. 50 lho. Kowe iki takon milih kok sing milih Saiki kowe. kok. pilihan Lah ya sing gelem kaya Mbak kuming 50 Palupi sapa? kaya ngene iki, Mbak Yosi kaya ngene Ya. lah, Mbak Eni kaya ngene iki. Alah alah, tak yo penak iki malah Mas Sam. Sik. Mbak Eni piye, Mbak? Mlakune piye? Penak ngene iki lah Mas Sam. Wah, iki Kok iso ketoke ngono ya, Dek? modelmu mlaku iki lho. Lah piye? Kok kaya-kaya sangger wong nganggo iki lho. Iya, maksudnya nganggo tanggapan Iki lho. wah. Iki kalah nyambut gawe tapi yo menang samplukane Pak Ikit. Lah nek Mbak Yosi. Ah Mbak Yosi iki bae iki sembarang dengah genah iki. Jak ngendi-ngendi pantes, jak blonjo pantes, jak nanggone resepsi yo pantes. Sesuk awakmu tak jak tahlilan yo. Lah Mas, kok jak nendi? Kok kaya ngono lho. Mbak Aku Eni karo macak Mbak Eni endi? kurang Macak piye to kok endi? sik pilih Dek Yosi ki kurang piye? Sik to, bingung. Aku goyang luar iso, Mbak Eni goyang dalam iso sik kurang piye to, Sik Mas? to, pantese iki mau dijak pantes nanti ae. Sampeyan dijak pantes ngopo? Nek aku pantes mbok jak nanti, Mas. Awakmu, Mm-mm. awakmu iki pantes ning omah ae gerak Nomah, kanginan. iya ora apa-apa waton iki ne mbok tinggal omah. Ayo ya. Ganti Yosi sing nembang. Ah. Ayo Darana. Jeglek. Heeh. Model ngene-ngene iki godhokane atos kabeh ini. Ganti sama aku ya. Ayo sayangku sayang. ya. Ah. Siap kan? Siap. Ayo. Lagi ngene delok lho.
Lho, jajal awakmu iso, awakmu. Ayo. Alah kaya truk puter ngene. Lah karepmu piye? Iki lho. Contone Mbak Yosi. Contone itu lah. Lho. Lah. Lah. Kiri, terus, kiri. Lah wis, hop iki ana teletong iki. Walah kaya markirno truk. Piye to Mas? Dek Yosi mah ngono aku ya iso ngono kok. Awakmu kaya ape nyekel. Walah. Sing bener kepiye to? Sing bener. Engko sing bener endi mau Yosi iki apa? Di sini saya. Ayo. Ayo ya. Coba tak sawange coba. Tekno. Janjine Iya mas, janjine kepiye? Aja. Ngeso-ngeso, aja mepet-mepet. Ngono ku sing aku seneng. Ora langsung tunduk poine ngajak guyon sik ngene ku aku sing seneng. Oh, saiki ganti karo Mbak Palupi, Piye? Endi mau? Iki. Wah. Sikilmu aja teleh dhuwur. Matane Ndi? tangan ya Mas. Kuwi lengen jo dudu sikil. Oh, lengen to. Aja nomor loro nomor telu ya sak sing rukun ya sing rukun. Ora usah do Pak. Ora usah rebut. Kawane kok nek kono gak kenek golek liya ya. Piye? Oke, Aku bojo tua kurang apa to Mas? Kok sik pingin sing nom-nom ki lho. Ora iki. Aku mbok wolak-walik model piye aku ya iso lho Mas. Kowe iki diwalik. Pilih saka mburi aku ya iso. Rungono. Iki apik. Angel diselaki meneh le Tak omong. andani. Iki omongmu kok diwolak-walik lho, iki wolak-walik padha ae. Sing penting lak iso. Bokot pucuke angel ora dikum banyu. Yo. Ayo Mbak Palupi. Panas udan panas udan aleng-aleng aleng Aling-aling. capek gunung sik to Mas. Penak nek karo Ya mi. kudune ki ngene-ngene kaya Dek Yosi mau kok aku mbok ngenek-ngenekno nyamping ki piye Mas? Masalah poin niku engko sing penting guyon sik perlu bersendahuguru untuk pemanasan. Pemanasan kok terus to Mas nglebokno iki kapan? Mlebokno ati gampang nek ketoke sesuk iso gawe wedang ngono gampang. Iso nyuguhno sego gampang ngono lho. Ben adil bojo sijine. Nah, Ini kayak Mbak ini ngene lho. Nano. ayo. Unadian. Oh ya. Iki dijenggleng. Oh karek Siti ada dijenggleng. Nadian. Yo yo. Latihan wadon sarato Suling. Jenang glali aku ojo lali. Caping gunung digarap tayub, kowe lungguh aja ngelek-elek pemandangan. Wis bebang telu. Mbak Palupi sing tengah. Ah, iya. Aku tak rondo sik ya. Wis kowe wong telu do nembang. Ya duduk sini. Iki Mbak Palupi gawane Pak Joko gitu. Iki ya. Ya. Wah, kowe klambimu seragam karo Mbak Palupi. Aku ki mbuh kok, Pak. Ya. Kita wis kencan. Kok yo kencan yo ora. Anjen yo padahal duweku yo iki bloko. Coba caping gunung digarap tayub kawiwitan vokal saking Mbak Yosi sak bait. Iki diwiwiti saking Mbak Yosi mawon, Pak Igit. Iya, kupingmu bosok wis sama. Dan kowe bojo paling yo budek. Senengane kok mbaleni omongane wong. Aku iki mbuh, Pak Igit. Sok kemeruh jebule mbaleni omongane kancane. Mbuh. Kepetengen matane.
Dek jaman Mbak Yosi. Dek jaman berjuang jerek kelingan anak lanang biyen tak omelangin saiki ono ngendi Mbak Palupi. Kijing miring Kijing miring Mbak Eni Kijing miring sendok para kiru-kiran yen ra ketok dadi pikiran ayo mas jangono mas bojone loro mas malah kicing-kicing miring mas miring mas tali kawat tiung derung derawe kuat rasane pikir Mbak Eni
Jeng ngirim wong telu iki goreke. Wong 6 Pak Igit. Kok wong 6? Loro, 1.